Aduh, ibu. Kakak. Zaman iki zaman kemajuan, nek sing seneng bocah nom-noman, rino wengi padha klenceran, begadangan golek sir-siran. Kena ya cek, ya noman Joko nom-noman. Awit jam 7 sore wis nyegat ing prapatan. Nang awak sebel mas gak kurang jalaran. Sewengi gak ketemu perawan malah disepak jaran. Mulane dadi perawan kudu pretungan, nafian bergaul kudu nganggo ukuran. Neng-neng anti ninggal adat ketimuran, akhirnya bisa bobot yoce sonder kawinan. Ibu ne susah, bapak ne iya susah, lo anak itu minda ora genah. Anak digadang bisa tamat oleh sekolah, jebul tu minda raka prah malah gimbol bocah. Bapak ibu rumong salasu, rino wengi yo cek ora tau turu. Ya mikir anak era omong sa omong cek mung kudu nesu nah. Sebab durung tau matu kok arep mondong putu. Ijo-ijo gadang menjalin, nandur kelapa tejajar rolas, duwe bojo rako wacalin, bareng dadi rondo akeh sing welas. Ereng-ereng kom omahe rayap, kadang benda dirubung semut. Ngereng-ngereng nyalin jalok bagat, bareng tadi randa dirubung semut. Apa ya kok? Terus-terus nak ya, saya dijogeti karo bukan jamong. Bukan jamong. Ini bang awak dok pegel. Iya.
pijet 150 isih enak iki kek. Iya. Jaliteng. Apa sebabnya mau ini kok dijengakno Wagiman Jaliteng? Iku nek cara Jawa Wagiman kuwi anggere laire pasarane wagi ya Wagiman. Mulane ngono. Oh Wagiman iku kuwi ndaro laire. Aku cilik-cilikane ngerti sejarahe. Apa? Nalika semono Wagiman iku rak bapake rak anu, bapake kuwi di pemborong. Oh. Ha nah, nalika bungkar kretek Wonosobo, oh yeah. Bapakne iku dadi aneh mere bungkar kretek ora dadi-dadi lho. Delah yeah. Topo nek kono ditemoni karo Betari Rendang. Oh. Wah, diijini lek gawe kretek Wagiman iku, penpakane Wagiman iku anggere gelem ngawin karo Betari Rendang. Yo bakal dadi ngono. Oh, Betari Rendang teko kayangan iku. Hah? Betari Rendang iki teko kayangan. Teko kayangan ndi? Lah kok Betari? Lho, Betari iku julukan Rendang iku kere dandan. Nah, kok gimane mboke Wagiman iku kere dandan. Ya, ngono iki jenenge. Mulane ndek ana kodanan, ana udan kodanan, ana panas kepanasan ketok ireng. Lho, dijakno jali teng iku maune. Iya. Ya, sang inting-inting ndekne anjen. Ora digarapno ora kapok ndek. Ha iya kowe iki aja nesunan karo Wagiman. Apa sapolae ya ben mosok kowe wong dhuwur kalah karo wong ngisor. Iya ra ndekne. Sing dhuwur iki ora bakal kalah karo sing ngisor. Lho. Iya panjene ya. Wagiman. Omonganmu iku ya sing ngisor kalah karo sing dhuwur ah. Lah kok iso ngono? Lah iya anggere sing nang ngisor iku mesti kalah, nek sing dhuwur menang. Lah iya Wagiman sing ngisor awak dhewe ra sing nang dhuwur. Ya iya panjene. Aja teng luwe. Kom kom. Ana apa? Yo wis. Kok jengene kowe tak goleki iki arep tak jak omong-omongan. Omong-omongan selalu celok-celok bareng aku semaur kok yo wis sing kene tak celeng gulumu tugel tel malah esuk-esuk tangi turu ra iso raup kowe. Wah iya iku apa? Ning ra penak aku. Kene ya. Ora tau ndeloro untu. Lah gulumu mbak tugel tel. Anu kom, apa? Ya omong kapi, ya omong jengene wong tinimbangan yang kerasani marang lian awak diwiki isih nyang cengkermaning musuh. Waduh, waduh. Lah iya, dipikir rilek kae. Rilek aja nganti erosi. Emosi. Dikasih rilek kae ku ya aja dipikir susah ndak awak kuru pokoke awak dhewe iki entuk mangan. Iya. Nah. Aja nganti pikiranmu kuwi sepeneng. Tegese ngene lho ya, lek dipikir rilek iku, pokoke wong iku mangan. Lho dene rokoke seplat kanggo rina karo wengi ya lah lho. Jadi kuat-kuatno. Wong karek sewengi iki ae. Aku iku. Ini bang susah-susah mikirno pendaramu. Mm-mm. Ayo podo ngelipur hati ya kuwi alam-alaman karo aku. Waduh pengalaman-pengalaman mungkin ngendi anek kowe ngajak pengalaman karo aku. Takon aja sing gampang-gampang sing angel. Jero bulan ana apa? Ngono. Apa lamu kok mbulat? Lah iya, jero bulan ana apane kowe takon aku. Ngono. Lalinan ya. Oh iya si marai wes ayo. Nek kowe ngajak alam-alaman karo aku. Wani pedean karo aku. Lho pedeane kok ra wani. Ora ngelingi riwayate mbahmu. Mbahmu mati iki kalah bedean karo aku. Lah pamu padha ae.
Bedian karo aku iku lho nang ngene melian nggone wong mati, bedian karo aku tukaran ngantek semati nglilir ya Pak Amu iku. Ya Pak Amu. Wong mati kok nglilir jajari kowe bedek. Apa? Kowe tak bedek dhisik. Iya, kowe sing dodol langsung tuku. Weh, kowe tak bedeki iso bedek bedek aku omah tanah empek. Yalah. Omahmu telu kae? Yo dudu. Omah paris pinggir dalan? Yo dudu. Perapatan kae? Ya dudu. Lan sing di omahmu? Isor kretek. Ya aku ki urung di omah ae. Ngono kok ala-ala karo wagiman. Tak bedhei. Iya. Wujute gilik. Oh. Wujute gilik. Iya. Iya, kene. Gilik ora dawa ora tendak. Iya. Gilik. Iya. Iya. Pok. Hongkot ana rambuté. Penggawane mlebu metu. Ayo. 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 Angger iso bedhek. Ayo, penggawane. Aku arep bedhek bedhekmu kok wis mendring dhisik. Ya kok mendring. Iku gilik pokoke ana rambuté. Nah. Penggawane mlebu metu. Ayo. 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 Yo. Iku apa ya? Ayo. Wong nyunggiling guys ora iso lho singgis dudu ayo wis dok ra ngerti ayo kowe anggere iso mbedhek wujute gilik oh ana bolongane ana sruwi-sruwine ayo penggawane mlebu metu ayo iya wis dok ora ngerti aku ora iso iya kalah iya ayo jarum dondom dom dondom iku lha kepem apa. Ya, lagi iki lek pegang mlebu metu ngendondomi jare iki. Iya. Ono aku tiwas mrinding rumah saku iku si jarom. Jarom. Iki bedhekan ngono wae. Ayo genti bedheki aku. Iki kowe gilik. Iya, wes. Iya. Tak bedheki kowe bedheki gilik sing marani mrinding aku ya padha wae saiki. Tunggale wae gilik. Iya, tunggale gilik. Ana sing dawa, ana sing cendhak. Heeh. Bisa kaku, bisa lemes. Wah, aku bedheku. Bisa kaku, bisa lemes. Mo isin aku. Isin rupane ana sing ireng, ana sing soklat. Mo isin aku. Isin ga isin. Isin aku. Mau harus sorangan tidak dari apa? Wes aku dud. Kau ngerti? Ngerti. Driji. Tidak driji. Dari drijimu nak gile-gile, kau nasi cile, nasi dawa, nasi cendak, cokolan tak gede. Iso kaku, jebebe ini, iso lemes nanti tekok loh. Driji. Iya. Masamu iku driji. Iya. Apusi aku. Iya. Dikurepno ora keneng? Yo, ilumah ora keneng. Nek dikite miring metu putih-putih ya. Wah. Ayo. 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 Dikurepno. Gelem ayo. Hi. Ayo. Gemblong lan piring. Ora. Ayo. Tapi nek coba. Ora. Ayo. Lah apa wis arti aku. Wong nisil kuaci. Kenenge ra karo miring, mecetet lho. Iya ya. Isine ra putih lho. Iya. Ya lah. Ya ana sing isine ireng. Apa? Ora ana sing gosong iku. Kuaci bosok. Ora kening malah. Ayo. Ayo. Kali siji. Iya. Iki wis 2-1. Iya. Kudu iso 2-2. Hmm. Nek urip ngadek tur kaku. Nah, nek mati lemes tur ndiluk apa? Isin aku iso. Lah ora isin. Ayo. Bedakmu saru wae. Ya ora. Mo isin aku. Ya apa? Mo. Ada rayu tita kau Mbak Sami. Ayo. Karti aku. Berarti. Nah, godong gedang. Lha kok iso? Kacang gedangan yang jauh rep terus kan ngadek aku no. Lah nek wis mati dadi klares dan diluk ngene. Iya.
Semono iku pengalamanku ndak sing ngrungokke darane saru moh. Ha nah, iya. Saiki bedhean sing ilmu wujud etok ae. Ora trimo. Kowe sejarah wis ngerti? Sejarah ora. Sejarah? Ilmu bumi ngerti? Ya ngerti. Ilmu tumbuh-tumbuhan? Ngerti. Ilmu kewan? Ngerti. Ilmu tumbuh-tumbuhan ra bangsane tumbuh amoh, tumbuh jebot bae. Yo tetukulan iku lho. Tetukulan. Ayo kowe tak bedheki. Iya. Iya. Gajah karo cacing menang di. Oh. Cacili anakku wis mesti ngerti bedhe. Ora iso. Di dia gajah karo cacing mesti menang gajah. Ora iso. Lah kok ora iso? Menang cacing. Lah kok iso menang? Lah nek gajah iso cacinge ning nek cacing ora iso gajahan niku? Dalah. Iya. Ngono. Iya. Iku jeneng wong udur-uduran sewengi perkara bedhean. Nah iya. Tak ngene lho, Cek. Apa? Menungso urip pancen paling seneng kuwi dadi golongane wong sing jiwa seni kaya aku iki. Dadi ora pati duwe tapi uripe kan rileks. Mula nyana nek aku mikire bojoku jeprawan kejur-kejur. Ora wong seni ora keturutan ora diembah. Temenan lho. Pagiman iku maune lho nalika panen janji pabrik ya. Gandrung karo ledek ora keturutan ya. Bareng trendine jekur dadi yoga terus keleng sana. Lo tua-tua lah aja. Gimana? Beda karo Pak Parjo. Pak Parjo? Iya, ada kepengen kenal aja dadi tukang pijat. Aduh. Wah, kira-kira jatuh. Sing tak senengi dadi jiwa seni iki ora apa wae. Apa? Jiwa seni iki nek para pininter ing babakan seni kabudayan iki bisa ngarang-ngarang. Heeh. Pamane tetembangan, gending-gending dolanan sing migunani kanggo urip bebrayat. Heeh. Kanggone aku dhewe ya ngono seneng sebab aku duwe bahasa dhewe sing diarani bahasa seni. Iya, pamane. Iya, aku nek omong karo bojoku ya omong bahasa seni. Bahasane piye? Wah, kayak tak kandani ya. Aku saben bengi ra melu main tunilan. Tunilan apa? Ketoprak. Ketoprak Sri Kencana. Bareng ngono iku aku lunga melu tunilan. Ketoprak ora main mergo udan. Jam 10 bengi aku mulih. Mulih. Wah. Oh, lawang wis ditutup tak totok. Bojoku wis turu. Lawang tak totok tok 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 aku muni. Sibut sibut si aksi tek. Iku cara seni ya. Iya. Maksudnya piye? Bojoku bojoku aku teko. Sibut sibut si aksi tek. Iya. Bareng ngono bojoku krungu karung lilir jengek nyauri. Iya seni. Iya. Aja nganti tanggane ngerti. Iya. Si sop sing sitek. Iya. Sopo sing teko. Oh, iya, tawang suli cepet. Si ak dek sibutmu. Aku dek bojomu. Oh iya. Kandeng bojoku iki rumangsa ora duwe ngingoni anak akeh. Pikiran sesuk sing dilipet apa sing ditakokno dhisik duit. Siko sitek si op singgo si du. Iya terbiye. Kowe teko apa nggawa duit? Lah kadek ketoprak ora main aku ya bloko. Dek si ak sitek si ur singgo si du. Dek aku teko ora nggawa duit. Bojoku kok nesu. Nesune. Terus nyauri. Nek siko sitek si ur singgo si du, si ak ya si em simbukno silan. Iya ngene iku. Nek kowe teko ora duwe duit, aku ya emoh buka no lawang. Oh, no. Nah, aku lana lah nesu. Nesu. Nah si ko si em simbuk no sila ya tak siplok siplok. Siplok siplok. Apa yang menitak kaplok ini tak siplok siplok. Ya kuale. Ya kone ku omongan sing kena ke ora kuna di rumah kita. Nggak nih ada tembung sing ora. Be. Ngono. Mula waktu ini bentuk. Rekan bentuk apa. Lapan yang jiwa seni ku ya kayak ngono. Upamane awak dhewe iki ora terus piye ngono iku ya ora enak lho sajake. Jenenge wis seni, seni. Bisa nyeni jandes luwes. Saya nek krungu klemengan, wah suarane ngono kae. Aku tau ro kok anu ler
kambang sing sing kok sek piye ngene iku aku ditagih utang lali aku tahu niku oh ae suarane Bu Sinden ae Oh. Jadi latihan sampean nggo barang. Anu dinggo nek menawa iso dadi dalang. Barang kok klangeni aku barang wis cilaka dhewe. Ah iya. Aku barang tau kecelik kok. Kecelike. Wah aku barang orkes kroncong lagu Bengawan Solo, bar Bengawan Solo. Rampung sing di omah muni liyane menapa rak seneng Bengawan Solo tak ganti lagu dangdut Begatong Begatong cowok Begatong cuk bariku muni liyane meneh tak ganti meneh sik liyane jebule ora diwenehi kon ngaleh liyane ngono ae ora cilaka bareng aku lagi apa jengene gitarku tak taboh kirik juga kerumbuhan dan tiba pecah kabeh aku iya ngene lho iki latihan seni sing penak ya iya Cinteng Mas aku iki ya susah mikir wis ditinggal Pendoro urip leler. Lah iya ora digawe seneng piye. Lah iya. Wiwit muda senjang kekasih mah. Kamu kok ringi-ringi cengkok kari-kari malah kelakepan ngono lho. Wong suaramu kaya kucing lara untu. Wiwit muda sonjang kekasil mahar ika jalan-jalan dulu karo Mbak Pur. Rezeki mondok. Siapa iki? Embo iki. Goleki aku mesti. Takoni kok. Nek jungkat. Kanggo apa? Kanggo nengkek. Nengkek paitan jungkat. Teratap aku. Wes, ngerti nek arep entuk jodoh. Sampeyan iki simpen. Nah, sinten? Monte kon aku. Lah nggih bareng tepung kok. Jabang baik sama ni, kau mengane kali nopo ni. Dulu kali nopo. Kali tutuk el. Button. Kali cungirilong. Lu ngomong ni, kau gak kali tutuk no. Tutuk el kau button tengarapan. Nanti pun di. Nanti kita hubungan. Aduh, niki mau ni niki tebel kali morot waku lo. Oh, tapi niku cacat ngoten lo. Cacat. Waku ya buka sesuatu lo. Button di tebel kali morot wane. Niku mau rap. Mantun kerasani wagiman iki ditampek wagiman. Ditampek nganggo bendu. Aman iku jane Kyai Pundi. Kula niki. Ah, mosok sampean dereng ngertos. Mbok ngeten iki sampean kinten-kinten piyambak, pantese tiyang pundi. Nek njen kula niku mboten enten wong sing potongan kaya sampean iki. Waduh, gagah kula nggih mesti. Mboten njen kula niku wong niku nek wong lanang nggih cilik njur kulitane niku sajake niku pripun ngoten sampean niku ra kuning mboten kulite nggih. Nggih.
mboten. Dereng ngerti sampean. Nggih niku namune sing kulit tek gini. Lha nggih klawu nggih. Nggih klawu wong ajeng campuran iki. Wong loro kok kaya kembar to. Nggih, panjen. Campuran kula niki klawu. Sampeyan niku sakit napa to? Lah kok sakit napa? Utang kok do mlenduk-mlenduk ngoten niku. Ya Allah. Ora tau kepethok, nandhak petok nyandhak weteng ya Allah manan. Wong weteng gedhe ngeten iki jenenge pawakan sugih. Sugih napa? Ya utuh. Iki sugih ta. Sampeyan ya mboten nurun tebu. Pe tanaman niku tebune sinten? Gedane sinten ta niku? Gedane Pak Bayan kok niku kok. Kula kira nek sampeyan. Sampeyan sinten ajane? Mantrakon kula. Jeneng kula Santi. Yalah, tibae mung Santi. Alah, mampir ti. Apa wis tau kenal karo aku ngono apa? Wis. Ngurung tahu weruh kok ngomong santi-santi. Ngomong sembrono lho kalih kula. Sampeyan ta Budi? Kula. Nggih. Rasah tekan omahku. Ya, wah ndak kuwatir lah apa no. Yen sampean kuwi tak kandhani ya. Aku ki ning kene iki jane bingung kok. Niki jenenge niku pepungkuran yen kabupaten Kabupaten Pati. Pati kok niki bingung. Wong kula dudu wong mriki kok. Lha langka kok. Nek bingungnya ngoten ndak napa-napa sampean mboten wong mriki wong kula sing teng omah bingung kok. Lah kok bingung? Tapi pun kula ning dipilar kalih momongan kula kok kalih ndoro kula. Ndoro sama sinten to? Oh, anu kene Bupati Kembang ya. Lah niku rak nggih. Oh nggih nggih. Anu trak brandal brandal lho. Sampean ngertos iki. Kula lah. Oh ngerti mawon. Kanjeng Bupati Kembang Jaya kalih patihe nika sing riyen turune dalang niku. Lah nggih pun ngerti kok. Lah teng pundi sak iki Ndoro Kembang Jaya kali Ndoro Dalang Sukwa Nyoro Niko tenggeng kula. Alah ngawur ae ngawur kok kata bedi ngriko niku lho saman kuwi takon apa sampeyan teng desa ta kula niku teng desa lha iki kula niku ngungsi teng omah kula mriko niku ngungsi waune niku perang kalih sing iki dadi bupati teng bupati mriki anu niku Somali niko nggih lha iki nggih semua anu niku wae Somali. Oh nggih tak arep Somali. Nggih. Saman iki kok tak kandhani ranggu. Saman arep-arep ndarane nggih tenggen kula mriko. Nggih nek ngoten. Kula tak nunut sampean. Kok nunut? Kula niku teng mriki nggih padha karo manuk kecemplung kurungan kok. Lah kok ngoten niku sampean niku. Bareng-bareng mantuk nggih. Kula terus. Mboten nek saman niku aja ngerti. Dongenge Ndoro Kembang Jaya. Kalih dongeng awak kula teng mriki niku nggih. Nggih. Nggo padus panggenan sing ora ana wong. Nika lho, nggih taman nika pojokan nika ora enten gumbange to. Markom kesane teng mriki sampeyan kalih kula monten mriki. Ya wong telu kabeh kok. Mboten nek teng mriki mung kira terus bojo-bojonan kalih kula sampeyan. Mboten. Saman kula nggih napa bojo kula dhewe bagus kok niku di bojo lho. Empun. Nggih, mboten ngeten monggo. Nggih, kok mang dungeni nggih. Saestu nggih. Nggih. Nek dungeni cetha mangke. Mlakune bareng iku lho isin. Tak jiwit. Ah, sampeyan drono. Wah, kadane ketut. Ayo lah sejem. Yen watu niki kok, Les. Ayo. Aja kaya wong wedan to.